Iki malah sing teko kok batang. Batang uang. Hop. Mau lo tamu undangan. Aku lo tamu undangan keluarga besar. Lah nyapa kok malah sing teko bakal cilok. Sampeyan ra ngerti toh, he? Nek sore Masalahe mung sepele. Dikawe gede. Matur. iki masalahe opo? Sing nyanyi sapa? Sing nyanyi sapa? Nyanyi sapa? Awakmu. Sing nyanyi aku. Sing nembang kena sing nampani Masa nyanyi aku kok ora nyanyi kok. Pokok anggere nyanyi masalah iku moro to. Mengatasi masalah Kuwi apa Kaya pegadean lagune piye? Ngene lho, gara-gara